Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing di sih mak, kasih temen esuk-esuk. Kasing pasar. Kayak gawani mlebu beceran eno. Iya mak. Tuku daging apa mama ke? Oh rano. Moksi tuku daging. Sekali-kali jajal masak daging mama kek. Lah lagi langkat duit no ngasuk nek mama ke duitnya akeh tuku daging ya. Ya wis tak dongakna muka-muka mama ke duitnya akeh ya. Amin. Meramru temen kia umah no wis disapu nih urung si kia umah. Urung mak disaponi disit no kaya mama kaya ngumbai disit ya mak. Seneng kaya mambuta ong sia Chan sing arane si Kino bocah wis gede ora tau gelem ngumbahi dewek. Kia si apa anget-anget ning jero katok katoke si Kino kia inalilahi no kowe ngising ning katok no Kino. Iya mak. Ngene disit ke. Ana apa sih mak? Ke apa kia deleng? Hehehe. Iya mak. Mengi Kino ngimpi. Ngimpi ngising. Jebule ngising temenan mak. Kumbai dewek weh. Mama kayak bebeh kon ngumbai. Matur suwun dulur, cukup semene disit ya. Ngesuk dilanjut namaning.